Nika dadi tanggung jawab awake dhewe nggih. Pathetan utawi sulukan nggih lajeng kombangan. Menawi MC ing Tlatah Ngayogyakarta menika biasanipun udan sulukan. Udan sulukan nggih. Beda, nek Solo mboten. Nek Solo menika langkung dateng pamer tetembungan nggih. Ya tembungipun ingkang wah janturane ngantek mili lenga. Menika nek Solo. Nek Ngayogya iki disuluki ngoten niku. Sulukan nggih. Nah, menapa kemawon sulukan-sulukan estunipun sedaya sulukan wonten ringgit menika saged dipun ginakaken. Nggih menika sulukan ingkang pathetan, sulukan menika wonten werni kalih, pathetan kalian odo-odo nggih. Odo-odo menika kangge menawi sereng. Kalian dodokan kotak nggih. Dok nggih. Sikragala kang tumingal campa samya medali. Niku odo-odo nggih. Biasanya nek campur sari niku kanggo niku. Nggih. Pembukaan niku kangge odo-odo pathet 6 pelok. Nah, sulukan-sulukan nggih sami sedaya saged dipun ginakaken nanging ingkang limrah nggih. Ingkang limrah menika kula damelaken sedaya monggo mangke dipun tindingi mawi real gamelan menika nggih. Unine piye nggih. Pamenipun menika rolu nggih. Dan sembah nireng ulun kapurba risang murbeng rat sahanan ingkang menika lan sak terusipun. Ingkang biasanipun dipun ginakaken contonipun menika. Pathet wantas slendro songo. Nggih. Menika. Nah kula padosaken sing biasane kanggo cakepane niki nggih. Cara Solo. Mangke monggo kula aturi mbedakaken antawisipun suluk kalian nembang. Bedane apa? Nggih. Moji monem ciro sangsaya dalu araras abyor kang lintang kumedhap. Lah. Yen suluk menika menawi cara Solo menika baris pertama panjangipun mboten kanten-kantenan. Menika nggih. Mila bedane karo nembang kathah wanda ingkang namung dipun sampar. Kathah ingkang namung dipun sampar. Dan nembang kan mboten, nembang kan dinikmati. Dadap tidam, setiap suku kata itu dinikmati. Meskipun ada yang pendek. Nek niki jan mung disampar. Sang saya dalu araras abyor kang lintang kumedhap. Lah. Sing penting menggon kumedhap. Sing arep niki mung disampar. Sang niki penting. Sang saya dalu araras abyor kang lintang kumedhap. Tisonya tengah wengi. Dadi mboten tisonya tengah wengi. Nah, bedane sulukan ngaten Bapak Ibu. Dados wonten wanto-wanto yang namung dipun sampar nggih. Menika. Lumrang gandaning puspita. Lumrang gandaning sampar. Mboten lumrang gandaning puspita. Menika nggih. Karengganing putyanira. Karengganing putyanira. Terus wonten ong. Nah, wonten ong nek suluk. Nah, nek maca pat ora ana ong. Nah, menika lajeng sampar malih niki. Sang Dwijawara brengeng sampar-sampar nggih. Lir swaraning madu bronto.
caranipun ngelar menika leren. Pamane niki ler mandeg. Mboten ler swaraning mboten ngoten lindawake nggih. Lah niki wonten iringane to, rebapan gitu. Kudu sesuai iringan nggih. Niku carane mandeg, carane ngelar mandeg. Ler mandeg wae sik. Swaraning madu mandeg bronto manung sung sarining kembang. Nah menika sulukan nggih. Saged benteraken nggih. Monggo dipun ngelaken sareng-sareng. Gitu. Monggo. Sang saya dalu araras abyor kang lintang kumedhap. Medote ngendi Pak? Sak-sake. Sak penake jenengan. Niku nek suluk nggih. Ratekan yo mandeg sik niku nek suluk nggih, beda karo nembang. Nggih. Nah menika pamane tekan sang saya ora kuat yo mandeg sik. Sang saya mandeg. Dalu mandeg meneh. Ora apa-apa. Araras. Lah niki nek suluk nggih, merdeka. Nggih, merdeka nggih. Sing buktekke mengke sinten? Pasar gitu. Wah, jengkoke sing kae apik tenan gitu. Jengkoke sing kae laris tenan gitu. Sing bedake pasar niku nggih. Nah, monggo panjenengan badhe nyengkok sinten? Monggo mawon, Pak Purbo saged, Pak Ano monggo, Pak Mantep monggo. Nggih. Pak nek riki niku sinten? Pak Tompel. Nggih, Pak Kartompel saged niku nggih. Nah, monggo dipun padosi lajeng dipun tiraken jengkokipun. Nggih. Badhe sanatipun badhe sinten ngaten nggih. Menika menawi badhe damel sanat piyambak nggih kenging nggih. Dewe aku ora pengen padha sapa-sapa. Nggih sampun monggo. Nah, sang saya monggo setunggal kalih tiga. Sang saya dalu hararas abyor kang lintang kumedhap. Nah, cirine nute padha pirang-pirang suku kata. Sang saya dalu hararas abyor ro. Niku sulukan ngoten niku nggih. Sonya monggo. Sonya tengah wengi lumrang gandaning puspita karenggianing putyanira sang Dwijawara brengeng leher swaraning madu bronto manungsung sarining kembang. Nggih. Biasanya terus ilir tandure wasumilir ijo royo tak senggo temanten anyar pecangon hup. Niki mbuktekke nggih. Ilir-ilir niki wau slendro padat 9. Mbuktekke nek
jenenge pathet niku mesti wonten keterkaitan nggih. Ora jarak niku mesti slendro pathet songo. Ning nek mengke awake dhewe suluke slendro Manyura, mesti liri-lire ya slendro Manyura nggih. Mesti semonten niku. Rahasiane pripun ya mboten ngerti simbah-simbah biyen niku. Kok ya awake dhewe barang dipikirke niku nggih. Menika. Nah menika ingkang slendro. Menika meh sami cara yoja nggih. Bedane napa? Benjane mboten saniroke kula tembange mawon. Ngundak kaco nggih. Cara yoja niki dipedhot. Sang saya dalu araras pun rampung. Abyor kang lintang kumedhap. Terus iki teng telu. Titis sonya tengah wengi. Lumrang kandaning puspita karengyaning putyanira sang dwijawara mrengeng leres waraning matu branta meh padha ta mergi raosipun sami slendro songo nggih. Nika. Terus nah niki Banyumas. Ora sah nggih. Monggo. Lah terus nah sepelok Pak, pelok biasanya dienggo. Nah niki. Pelok pathet gangsal. Niki biasane sulukan wayang gedhog nggih. Pelok. Cakepane sing biasane dienggo. Nah niki.